Pun God to Arien. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Alhamdulillah. Nganu tenan iki, Bu. Pun Bu pulang menanam sawi malih. Nggih. Dia ngoten iki kawau lali jalan ini. Jalan ini ngoten iki kawau ngobat ne winih ngoten iki kawau. Dipipirin, di tetek kok. Alhamdulillah. Sampun. Ha kan tang gandenge pelan pecah. Pun nyampe tenan iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah.